Ora sapa? Bapak asem gede. Iki bojone mulai kok dadak kaya ngono ki plengos ki piye to? Saking ngendi Nyai Jene Manis? Aku pripun iki Bapak? Berarti colong karo samparan ngono kok. Bapak asem gede. Menawi cetha Nyai Jene Manis menika dipun colong samparan. Sengara saged wal menawi boten wonten kang tetulung Bapak. Ya ana. Sinten? Lah aku dhewe genah ngono kok. Lho, Menawi kalih dasa taun sampun kapungkur. Kula pitados panjenengan saged nulungi kalian Nyai Jene Manis. Nanging sak menika panjenengan sampun sepuh. Mlampah mawon menawi boten dituak ngangge teken boten saged jejeg Bapak. ngono. Ji. Ning ra ya budidaya golek pawongan sing iso balekke bojomu, ana sing nulungi. Iki lho pawongane. Derek nepalaken kula maesuk. Eh, Wira sapa? Bapak Sudi. piye? Sampun dangu to kula menika dados mantu panjenengan. Tartamtu biar sampun mangertosi watak wantunipun Wirasaba. Wirasaba ora bakal nganggo yen ora gawe. Ora bakal ngunduh yen ora nandur. Lan selawase murid Wirasaba ora bakal matur nuwun marang liyan. Cetanipun Bapak. Baline Nyai Jene Manis kedah saking tangan kula piyambak. Wong kowe iki wong lara. Oi, gaplok. Rebut anake ora pecus. Tulungi liyan ra matur nuwun malah omongane atos. Samparan. Wirasaba. Nek kowe kepengin gelut, dudu bapak sing musuh. Sapa? Wirasaba. Kowe pendekar suling gading yo pendekar kapak maut. Kowe pendekar suling gading biyen. Kondangmu pancen pendekar suling gading. Neng saiki kondangmu pendekar suling keropo. Ning kemolam bemu samparan. Yo gene ora. Wes kebeneran aku bisa ketemu karo kowe. Yen wis ketemu, wis wani nyolong karo Nyai Jene Manis. Iya, aku nantang karo kowe. Karepmu piye? Nek pancen kowe bisa ngalahke karo Wirasaba. Nyai Jene Manis tak ulungke karo. Ah, kok tak karo. Gulumu bojomu tak go mulih. Kok yen nanti silik silik. Pilihan pusaka kanggo ngadepi karo Wirasaba melu-melu. Hati-hati. Tumbak iki tak pilih. Lancipe tumbak lo waduh jebol tunggar. Oh, good. Nganti deg-degan Bapak asem gede. Piye? Menika wujud tanggung jawab kula kalih Nyai Jene Manis. Sing dicolong wis bali, sing nyolong mati. Tak tampa balimu Nyai Jene Manis. Kaya ngono Kakak. Wirasaba lan kowe Jendek Manis. Mbok menawa iki sandungane nggonmu omah-omah. Nganti pangorbanan patine samparan iki kaya ngene iki aja nganti ngeling-eling lelakon sing ala kaya ngene. Ayo dipendhem ana bumining pangapura ben nukulake marang karahayane nggonmu bebrayan ya. Heeh, wis ketemu sing rukun rahayu, rahayu kang sami pinangan.